sapa kuwi? Ya, aja kuwi. Iya, aduh. Aduh, penak iki. Aduh, tulungan aku. Aduh, ya mati aku. Aduh, ya. Alah yo, kastuwringan mau nanti ta yo. Kastuwringan mau nanti. Kastuwringen kuwi dudu rombonganmu. Nanging sayekti kastuwringen kuwi serayaning wong Astina. Walah, edan. Tro rang kowe nanti rang tro. Aku mengarep bangun desa kalate ora dipangan buta. Kowe ora arep tak pangan ning kowe arep tak buang sing sado-adohe.